Sembah dereng ulun kapurba risang ngamur pengrat mring sahanan ingkang mringkanan sientase malah pokok kang sawakong masireng telahan iwang kanine mamuju hengwang ngawit namastu purama sidhem om awit namastu silat ngring iwang jagat karono sirang tundha kawisisaning bisana sono sinamung langening milopes tumakse lestantun lambai buddha jinantur tutur kadula-tula-tulat nurading paradya winursita pumu prameng niskara karandadya tumiying jaman purwa mangke tekap wasenaning kupita tawa ngrengging pralambang matumpa-tumpa marma manggeng panggunggung sang Murwengkata jegebyar dumadining wayang purwa pinarti tameng lata mangke tekap wasenaning kupita purwakane kandha linarik runtuting basa tunggu kuno ngemusu rasa yeni naras ya karaos mulat sari rang rasa wandi uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani
Nirjalma Wiluwaca jarwe wis widakup caing carita ala becik wis gemelar jroning pakliran Yogi Jatri amriksani pagelaran Rikit Purwa Surya Candra ndarum yang Kartika wis kula putrating kawasa sahari ratri angitri bawana Purwata ing Tuksina gilir kemandi teman dadi pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunglan pangkarta mangkar kowe isine rabun kaya jawah pating krempyah dadi padhanging kutu-kutu walang katoga burun wono yang buruntu dadi brana tanpa wijalan padhang trawang sinare Sang Hyang Renawi ingkang arsa merbawan jagat munggung jagat petantuk mungup-mungup munggung kalengan mukir abang mengangah namun kaiksi ayah dilat-dilat bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Arka kados semeblak kanan kirining abang esmu jenar kaperbawan sinare Sang Hyang Basanta tanem tuh katon ijo ruyu yamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kirmulan ngedanu kasiluring prabansana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan metawis dangu soleh ngawula tasih dene luar sang puya buka karep tegal sawahe anglo urcula datanan pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul karukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samurwangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinaring jagat duning keblar papat ur kidul wetan kulon sinaring jagat kang sang rebaya darabati jaba kuwung paranti datan wonten ing amadan kukunging praja utawi padukuwan ing pring apus meningi papan ingkang endah gumerlap papane mawa cahya sumamburat dasarnya nadyanto wujuding karang pradisan karang pradisunan den tata mawi unggah ungguh ing kaprajan miwah pranataning negara miwah agama rasanya pratitis anggonya pranata padukuwan ingkang genya pranata sanggening para kawula wasis-wasis kita ing Estinadyanto srogal-srogal watekane pambegane kecul kumarucul nanging para kawula samya sumuyut marang ngersaning Sang ingkang amengku kebawat keperintah padukuwaning pring apus nadyan wujuding karang pradisan nanging den tata mawi pranatan jaman ingkang sampun benten kelawan jaman rumiyin utawi nastan modern nalika semanten Sang Kilurah arsa sampun lenggah wonten ing lincak ingkang den damel mawi Kajeng Jati nalika semanten mulat rawuhipun sesepuh ingkang kadempel sigra jeluk mandhap saking lincak anggih menika ta wernane Panakawaning pring apus anggih Sang Kilurah Bagong ya Kilurah Kacepot rikala semanten lenggah ning madyaning pendhapi padukuhan pring apus angaturi rawuhipun ingkang rama inggih sesepuh ingkang kadempel Pamong Agung ing negari Ngamarta ananging Kilurah Semar Badranaya ya Sang Kyai Nayantaka ya Sang Hyang Ismaya nalika semanten kemareng sampun lenggah ning madaning lincak suwe sampun cemawis ning madyaning meja utawi bangku ananging menika ta wernane teh poci mawi gendhis batu dasara wonten sampun cemawis wujuding sesklobot dadi sarana endah lan tentreming kagunan madaning pepanggihan Repat Agung pendhapi padukuwaning pring apus mungling peksi kutut ingkang nedya manggung ndadosaken sarana tentrem ya dintre madaning padukuwan pring apus mingsir saking palenggan inggih menika ta arawipun Sang Kilurah Nala Garing kadharaken ugi Kilurah Petruk pangono pangudas semaraning Sang Kilurah Bagong arsa nimbali mban Cedi nedya nyemawisaken dhaharan mewah unjukan pangono pangudas semaraning dringkeng dring kababaring lisan
gendang sireng mas mula peng langit Surtenon neng pasewakan sono maneka warna Bapus peteng Udyono Miang Pansra Sarwarokma Ranggeng manik ora wata Opro Prabanyo sumerat Opro Prabanyo kangsu mirat kenyareng teca kelewaran laju sering dadek
wimbo kandha mrek katiupeng ruto mando separan mangambar ungas lamun sira anggakuru kaki amilya manungsa kang nyata engkang becik maratabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan rangi sokoro leh wong tapa engkang was mungkol lan mikir pawehing liyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana Astungkara sidam saring bawana langgeng. Yayi. Yayi sapa ya kira? Badranaya sak rawuhira ana ngarsaning ingsun padha kanthi basuke sowanmu Semir wedhus tenan cah iki. Wong tuwa teka ora dipujekke apik-apik. Lah kok malah njangkar karo wong tuwa. Ngapunten, Pak, latihan ketoprak. Oh. Nek mbagekke ya kudu sing trep unggah-ungguhe kudu jangkep. Ah iya to, Le. Nggih, ngapunten nggih, Pak. Ya ora apa-apa. Punten dalem 1000 sadurunge
Wilujeng rawuh Bapak. Slamet tekane wong tuwa ning Pringapus kene. Ya ming aku nyumurupi kahanan Pringapus kene kok lah kok beda karo jaman aku isih kulino jedal jedul mrene. Salahe bapake ora tau mrene 3 sasi. Aku ngejoke proposal. Lho. Proposal piye? Cobi, Pak. Mangsawang dalan ngarep omah niku. Aspale alus. Lah iya. Biasane aku liwat kene weh. Nek ora nggawa sendal rangkep 5 gegriul-griul sikilku tole. Lah ning saiki kok aku ora sendalan weh. Kepenak tak nggo mlaku. Nggih. Ya ming akeh rengite, Pak. Ora apa-apa. Mbah iki ya. Ketiga kok kaya rendeng apane. Ora apa-apa. Kabeh iki gumantung panguwasaning Dat Kamurwing Dat awake dhewe iki titah mung kari manut apa kang dadi kersane Gusti. Nggih. Bekti kula konjuk nggih, Pak. Iya. Kosek saurunge tak tampa leh matur bekti karo aku ning kosek to le. Pripun, Mak? Kowe iki sing di omah kok lingguh ning ngisor. Wah. Arep kula sing kagungan dalem. Kula ya kudu nglembah manah. Jernyatane tamu iki kudu tak prajakke tenanan. Oh ngono. Prinsip kula tamu adalah raja. Ngono nggih, Pak. Mula nek tamu kula sak iso-iso kula sopan, kula lungguh teng isor. Luwih-luwih dinten niki sing mertamu teng gubuk kula mriki dewa inggih menika Sang Hyang Bathara Ismadi. Ismadi ngawur, Ismaya nggih Sang Hyang Ismaya. Dewaning apa ya kira-kira aja banget-banget nggonmu ngalem karo bapakmu. Mergo aku ki ya ming wong kere, aku ki ming derajate ngaceplek, aku ki ming ponokawan to le. Ponokawan nek sugih utangan sugih kabagian sugih katentreman dimereni wong akeh. Mergo jaman saiki ki akeh wong sing sugih ning ora padha tentrem atine. Kayata ning kene iki padha tentrem atine mat sinamatan daya dinayan. Luwe-luwe do dadi miliarder dadakan. Lah kepiye kok ngono? Mergo ya pekarangane utawa omahe kena pembangunan jalan. Lah sebagai liru diwenehi pirang-pirang miliar. Wekasan bangun omah apik-apik, ya so mobil ya sing medeni tenan. Iya, mula kalah daerah nggen kula kalah kali daerah ngriki, Pak. Mula to daerah nggonku ki dalan gluthik wis ora trima-trima. Iya. Kula ngumbahke gerobak tekan omah ya mung bleduken. Sangka ngarepan omah sing dalane wis kaya kali. Ora apa-apa to le, muga-muga ndang iso diaspal. Lah nggih, Pak, mboten napa-napa. Anggere enten wong balekke sebrakan teng kula lak nggih mutus. Ha iya. Ora apa-apa, wis tak potong selawe wong wis mijeti sirahku. Ya iya to le. Kang Gareng, Kakang Mas sing bagus dhewe. Wilujeng rawuh, Kang. Duh. Pisan iki aku dihormati karo Bagong. Weh, nek kowe ora mertamu rene ya liya cerita, Bu. Pahit nek ngono. Ya ora apa-apa wong Bagong iki watake ngono kuwi kae. Pamujimu Dik Bagong. Slamet tek aku. Eneng pedukuhan Pringapus kene. Sembahku katur ya, Kang. Pangestuku tampanana. Kang gegem dadekke jimat. Kakak Petro. Iya. Selamat rawuh to, Mas. Iya, Le. Selamat tek aku.
Ya mung salam taklimku tampanono ya, Gong. Heeh, sembahku tampanan ya. Putuku ndi? Putune sampean sinten, Pak? Ora engko sik. Sing topine sok diwalik nek nganggo. Niki mau mlebet sekolah. Lah. Anak kula mungkur jenengan nembe rawuh mriki. Drong arep tak nehi sangu. Duit jajan kok malah wis mangkat. Nek ngoten saged sampean paringke kula mengke kula sukane anak kula. Ora usah mengko ndak pok caluk. Ora apa-apa, Pak. Lah kok sik putune jenengan sing sinten? Kae lho si Wagimin kae. Wo siwak. Oh nggih, nembe mungkur budal sekolah. Ya ora apa-apa. Ha iki ngene lho, Le. Engko sik kaget rasane ngatiku esuk-esuk kok kowe nimbali karo bapakmu ki eneng wigati apa? Ayo to. Aku tak ngrungokke pangandikamu aturmu arep eneng wigati apa? Aku bingung. Esuk-esuk aku dikon teko ning Pringapus ki eneng apa to, Le? Ha niki ngaten, Pak. Peranganing daleme para warga masyarakat saniki pun dibangun kanthi sae. Iya. Lampu-lampu dalan saniki pun padang jinglang. Iya. Dalan kabeh wis diaspal, wis ora ana sing cerblok. Omah wis ora ana sing gedhek. Iya to, Le. Kabeh wis padha ndhe mobil. Sinasaya ana siji loro sing isih ngangsur. Mergo nggo buta liyane. Iya. Niku kula wis rumangsa seneng, Pak. Mergo leh kula ngejokke proposal niki cen dadi tenan. Numusi nang ngersaning para warga masyarakat. Iya. Ning enten setunggal perkara sing isih kula ngrasa durung nyaman. Apa to, Le? Kekompakane para warga niki lho. Coba to nuwun sewu. Kula ngejokke proposal niku le montang-manting ming kula kalih anak bojo kula. Warga niku mboten wonten siji wae sing ngewangi kalih kula. Mbok RT ora ana sing ngewangi kalih kula. Monggo tanda tangan RT ki utama lho, Pak. Iya. Ya wis ora apa-apa, minangka perwakilan kula mawon minangka dukuh ngejokke proposal. Arep ndadak mempalsukan tanda tangan RT ya kuwi terdesak tenan arep ngapusi ora apa-apa. Mergo RT-ne wae ora kompak kalih kula. Ngono to, Le. Nggih. Lah mula kanan sing kaya ngoten iki niki ajeng kula dandani, Pak. Ajeng kula bangun. Mula ancas kula mriki ngrawuhke bapak niku kula ajeng bangun morale para warga masyarakat. Wekasan ugi sibut diwestane kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang puspitanom. Ora pas iki rasane. Lah kok arep dibangun lire piye? Lah niku lho. Sing kula aturke. Warga wis kompak, omahe apik kabeh, papane magrong-magrong, ning isih padha seneng rerasanan. Contone ngarep kula niku. Niku ki omah loro niku siji ndek Pajero, sing siji duwe Land Cruiser. Weh ngono, aku sugih tenane. Ngalahi aku. Mongko pangkatku duka nang kene gek tumpak aku ming keri. Ya ora apa-apa to, Le, sak anane sik. Heeh. Niku wong loro niku wis padha-padha le kecukupan ning isih padha meri. Contone sing omah siji niku sing ndek Pajero. Wingi agi wae ngedukna kulkas sing sijine sing ndek Land Cruiser ki iri, Pak. Mongko kulkas e pintu 2. Gek sing ndek Pajero ki kulkase mung kulkas second. Iya. Lah kok iso dimereni?
Kok sik to. Iki kula bingung sing ngoten niku. Mongko nek sing siji niku gaweane jelas niku bakul neng pasar ya pasar iwak ya sisa nyambi nelayan. Lah nek sing siji sing ndek Pajero niku dereng genah pekerjaane napa lah. Mbok bilih niku sing marai Mary. Ya lho Le, wong nyatane nggih nuwun sewu. Wong ki arep ora ketok kerja, ketoke kaya ora tau metu saka omah mangkat neng kantor, ning ditengalir terus ki iso uga investasi. Trading. YouTuber lan sak piturute. Lah ning ki mesti asumsine warga masyarakat mesti wong kuwi ngingu tuyul, mongko urung genah. Monggo urung genah nek wong kuwi ngingu tuyul, ana warga sing kelangan dhuwit, akhire dikait-kaitke, disangkut-sangkutke, mongko wong sing dicurigae kuwi mono urung karuan nek wong kuwi ngingu tuyul. Ngono nggih. Mula kanan sing kaya ngene iki ajeng kula bangun. Ning kula bingung mergo enten syarate sing kula ora iso ngaturke, Pak. Ayo gek disuluki, Pak Dalang. Ya. Andra ingkang puspita rum asliring samirana amrik ngas kandhanya maweranas retnaning driya rangira babar pisan teka nyata wicaksana nggonmu mimpin padukuhanmu dole ngatasé kahanane kawula rada geseh sithik wae kowe iso ngrasake bumbune akeh Pak. Ya merga sangka kula niku le cedhake karo warga masyarakat, kula niku sangka tresnane karo warga masyarakat. Lah masyarakat ana propaganda sithik mawon kula ngrasake Pak iki kok beda. Iki do ora kompak iki kok ngene, iki eneng permasalahan apa lah jebul permasalahane undraning perkawis inggih namung kesalahpahaman. Lah niki sing ngaten niki ajeng kula dandani. Mergo sing kula sebut kesalahpaham ngeten niku ora mung warga loro sitok. Ning pancen seluruh warga padukuhan Pringapus niku nembe enten propaganda ngeten iki, Pak. Lah apa ya kelakon? Mosok warga kok ora lahir batin arudu kuwe. Atene dadi rabu ing bumi. Iya to, Le. Mula kula ajeng dandani kanan sing ngeten iki. Lah kowe jare muni kabutan syarate. Syarate apa to, Le? Syarate niku jane gampang, Pak. Pripun? Anu piye? Lho kok sampean basa karo kula? Kleru wong tuwa lambene sangka wis bingung. Kaget aku krungu kowe wargamu enek sing ndek perkara iki bingung aku. Syarate niku gampang. Saben omahe para kawula niku pojokane disukani jenang bakal. Ngono nggih. Terus dideke papan-papan manembah. Niki sak pedukuhan niki masjide nembe siji. Mongko 13 RT. Lah nek salat jamaah dadi siji ra ya ramot. Ya to, Le. Nggih, ning jane malah kula ki setujune nek sak pedukuhan gek pirang-pirang RT iki masjide mung siji.
ben sing adoh saka masjid ki pahalane ganjarane luwih akeh nek mlaku ning masjid. Weh ngono. Nggih. Weh, aja ngira kula ki wong bedagalan. Kula elek-elek ngene perguruan tinggi. Iya, Dul. Ya terus wis bentokno wae kuwi arep dadi ustaz aja. Ustaz ndladuk ngono ya. Aja ngecer aku kowe Kang Gareng. Titenono. Apa? Ya mung takon niteni. Oh iya. Niku syarate niku. Iya, Dul. Ah sing keri dhewe syarate nang tengah-tengahe pertapan kudu ditumbali. Ateges ana wujuding sesaji kurban. Lah, apa kowe kabutan ora ndek dana arep tuku ndas kebo? Mboten niku. Sajene mboten niku sesaji kurbane senes niku. Nang iki wujude ora neng ning belahan dunia ngendi wae ora ana sing ajeng kula sebut kene iki, Pak. Mergo kudu dipendemi. Wujude siji pelemper tangga jiwa, angka kalih jambu dipa nirmala. Lah kula bingung. Iki entuke nendi? Kula golek teng pasar kendi mawon ora ana pelem sing jenenge pelemper tangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Bakule malah bingung kula takoni. Mula kula takon kalih bapak niku janjane nek ajeng golek teng pundi, Pak? Sekrabala kang tumingal prangacampa samya medali artadet wilateng kata danyanggung mangun sang niti benjang sang aji ladi nyong adali wumus Tresna wilangga kaya buta sing ngawregil ing pasti jangga dendanya mangambak baya. Lah nek kowe mbutuhke kuwi kowe golek pelem kuwi karo jambu kuwi nang ngendi wae ora bakal nemu, Dole. Mergo pancen kuwi ora enek ning alam donya ngendi wae, eneke mung ning kayangan. Waduh. Adoh berarti kuwi Pak Ayo adoh. Kayangan papane Bathara Guru ya ing kayangan Suralaya. Kowe dadak munggah liwat Andorante ana ing lengkeng Gunung Himawat. Jan-jane kayangan ki papane cen walere utawa walang sangkere gedhe tenaning gandeng kowe ki anakku nuwun sewu aku ki dewa. Neng kowe ya ora bakal kena tulak sarek apa-apa nek munggah ning kayangan. Njur kula kedah kapan munggah teng kayangan? Kedah kados pundi carane, Pak? Kosek. Kowe nek arep ngono ya kowe kudu prihatin dhewe. Senajan to kowe anak dewa utawa anakku kowe ora ana walang sangkere apa-apa nek arep munggah. Kok ya kudu olah prihatin. Mergo angel gawe dewa percaya karo kowe kuwi angel. Nadanto dewa kuwi ngerti sak mubah mosi ing titah, ngerti atine titahe. Ringke apa kang dadi sedyane titah kuwi angel. Mula kowe kudu sregep lehmu manembah. Kowe kudu laku prihatin, poso kudu mbok kerepi. Kowe kudu tansah sregep nengenke tumindak kautaman lan nyingkiri manang tumindak Allah, Dole. Katriku mulung mangrempet. Mulane jenengan Jawa kula kudu pasa mboten saged. Ngeten mawon. Kula niku krungu kondange jare bapak niku kakangne Bathara Guru. Iya, bapak ki Bathara dosen. Udu.
bapak ki Bathara Wismaya jare kakangne Bathara Guru. Mula kula nuwun tulung. Nek sampean nyoto sampean ki kakangne Bathara Guru kan rawuh ngriki wae. Aku wedi keneng maler role. Ora mungkin ana wong enom kok arep malati. Arep masang walat karo wong tuwa ya ora bakal iso. Tak cobane wae. Manik Maya takone teka mrene nek gelem ya berarti sing nganggep kadang aku. Ning nek ora gelem ya sing gedhe pangapuramu kowe munggah dhewe ning kayangan role. Semareka den prayitna semurire kopel Tetyane Gandayane Trisunya purnama sasi gelar semedi tengahing latar melintang ana Bima Sakti Sikran dumuk kunjunge Sang Kelurah Semar Pudrana nalika semanten bakal duwe gawe animbali ingkang rayi Sang Hyang Manik Maya ya Sang Jagat Girinata lumantar aji pamling kedadak kadoro kasan wonten mega peteng keng anutupi kawontenan padukaning mring abus sreping mega katon den belah kaya dene wujudan ingkang anyigar mega kula wau tumeli wonten gondo ingkang ambabar arum ananging menika warnane jawatane para dewa nalindra ing Kayuwangan Suralaya lan ing Sang Hyang Jagat Girinata ingkang prapta wonten ing padukan mring abus cumlorot saking dirgantara kaya dalu tetarengan sinaretan gondo ambabar wangi karya kagiat kang sami mulat pangrombahing para kawula ikancana dewa medun kancana dewa medun minggir kanca
sinong mati sinong mati cakat kinari among mbak lumembak mbak ing samudra ae ana ana bale lumut hamre kanggang awito denjeng-denjengan Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Kakang Nayantaka Kakang Semar Badranaya kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Manikmaya Tadhawadana Kakang Nayantaka wondene paduka Kakang Nayantaka ndika animbali dhumateng pratanipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing padukuhan Pringapus Kakang Nayantaka Manikmaya sing gedhe pangapuramu ya dene aku wani nimbali utawa ngrawuhke karo kowe eneng padukuhan Pringapus kene merga ya pancen ana wigati sing arep tak aturke karo kowe inggih Kakang Nayantaka eneng sing gedhe pangapuramu dudu kok aku sing duwe butuh karo kowe ning anakku Bagong kepengin supayane kowe rawuh eneng padukuhan Pringapus kene wah ladal biyo lah kok dadi wong semene mbane padukuhan kawula padukuhan Pringapus kene sak rawuhmu padha tentrem tintrim tidhem ora nek sing nyabawa siji-siji ya nek ngono langsung bae karo sing kawogan Manikmaya inggih Kakang Bagong non apa kita kang ndutuke kelawan nulun kita ki sapa Pak kita ki kowe aku kita iya nggih pukulon pancen leres kita ingkang butuh kelawan dika ulun Bagong non aja kanthi kaya mangkono dewa kuwi yen nyebut kowe mawi basa kita nanging yen nyebut aku nganggo basa ulun oh ngaten iya maju mrene nggih wah kok beda karo wong-wong liyane ya Pak beda piye malak iki malak piye liyane tangane loro kok iki papat ya ben kok ya serane ora iki wah iki mesti nek bojone pirang-pirang iso ngloro-ngloro iki lambemu ora kuwi dewa Bagong kita aja sak geleme dhewe matur kelawan ulun mboten pukulun wah lembune sae iya lemosin napa majer niku napa metal kok metal aja ngawu gawar ngawur iki titian ulun ya lembu andini oh lembu andini nek ngono wedok iya wah tumpakane wis sapi wedok ha iya dewa kangge kok mboten dingge korban wingi pukulun urbuya mergo pancen iki titian ulun pribadi uga titiane para dewa nggih ngapunten Bagong non ana wigati apa dene kita ngrawuhke kelawan panjenengan ulun lah niki ngeten nggih pukulun cekaos mawon jengandika menika Jawata menika saged mangertosi
sak mobah mosi ing titah panjenengan presa. Iya. Lah, kula niku pengen bangun desa. Bangun desa niku mbangun morale para kawula. Wong nek sarupa-rupane papan nggih nuwun sewu mriki pun magrong-magrong kados ngeten. Iya. Mung kantun kula dandani morale para warga utawi para kawula ing padukan Pringapus sing rada morak-marik pukulun. Iya. Ning syarate abot kudu ngginakake syarat srana inggih menika wujuding pelemper tangga jiwa kalian jambu diponirmala. Lah ngendikane Bapak Semar buah kalih niku wau wontenipun namung wonten ing Kahyangan Suralaya. Lah gandeng kula nek ajeng munggah teng Kahyangan Suralaya kondisi kula mboten memungkinkan tumuli Bapak nimbali kelawan jengandika ngaturi rawuh paduka Iwang Pikulun Manikmaya supados teng mriki ingkang wigatos kula nedya nembung nedya nyuwun setunggal kemawon loro totale siji pelem siji jambu pelem pertangga jiwa kalian jambu diponirmala ajeng kula nggih syarat srana kula pendhem teng prapatan Pringapus wekasan dadosaken srana tentrem lan kaleksan anggen kula mbangun desa niku mawon pukulun pun diparingke kula ngaturke panuwun nek mboten diparingke nggih nyuwun sewu alasan lan sebabipun menapa kula nyuwun penjelasan sing gumathak gumathak pukulun. Caca muntaple kinentap tuka ya sinepe Mas Tungo sidam sekaring bawana langgeng Bagong non kaget manah ulun barang kita matur kaya mangkono nggih nek kaget tarik napas tahan buang pelan-pelan lah kaget sebabnya pripun mangkane ulun jarwani supayane kita mangerteni yen to daharan kayiwangan kuwi mau ora sembarang bisa di dahar dening sapa wae mergo pancen kuwi mligi daharan kanggo para Jawata mula yen to kita njaluk wujude pelemper tangga jiwa lan jambu diponirmala blaka suta blakotang terus terang ulun mboya maringake Bagong lho kok mboten maringke pripun to mergo jalaran derajat kita kuwi mung panakawan kita kuwi mung derajating batur kita kuwi ora duwe wewenang tumrap kahyangan jernyatane kita kuwi mung derajating pamong teka kita wani nembung utawa wani njaluk wujude pelemper tangga jiwa lan jambu diponirmala siji meneh kita duweni loro kaluputan sepisan kita wis wani utusan kelawan bapak kita ya kuwi Kakang Nayantaka supayane nimbali utawane ngrawuhke kelawan panjenengan ulun kang angka loro luput kita wani nembung pelemper tangga jiwa lan jambu diponirmala lan luput kita siji meneh ya kuwi ning atase kuwi daharane para Jawata teka kita wani nerak pancak merajang perbatang kita bakal nembung bakal njaluk kinarya srana anggon kita gawe srana rancaking gegayuhan kita nggon kita bakal bangun desa mongko wujude pelem lan jambu kuwi mau mung bakal dipendhem ana ing sak telenging perapatan agung ning padukan Pringapus Bagong mboya sak lumrahe daharane para dewa sing derajate pancen dhuwur teka diasorke kelawan derajat kita ning atase pelem kuwi derajate dhuwur wah kuwi mau derajate dhuwur dadi darane para Jawata teka kita wani mendhem wujude pelem kuwi mau mestine wae ulun bakal menehi pidana kelawan jeneng kita yen to kita ngasih ora gelem murungake gegayuhan kita nggone bakal mbangun desa Bagong kaget trisang kapirang urinanggul ginempet kempet dosang retnaning bawana lho nuwun sewu sebabe napa
kok kula diwestani kula mboten duwe weneng tumrap kayangan miwah tumrap daharan menika kula wau. Mergo derajat kita mung ponokawan. Lho mengke riyen kula niki anake sinten? Kitat manjane Kakang Nayanta. Mumen ndase. Nuwun sewu jenengan, kon iki suarane rakyat. Suarane kawula cilik. Angger sing butuh kawula cilik kaya kula kok dewane ngengal-ngal. Dewane gawe perkara alusane iki, alusane kuwi, kowe iki ponokawan, kowe iki mung batur, kowe iki ora ndek wenang apa-apa, alusane le werna-werna nek sing butuhke kawula cilik kaya kula. Pagiliran angger dewa sing butuhke ndara-ndara kula, Pandhawa, ndara-ndara kula, ndara Puntadewa, ndara Werku, ndara Janaka lan sanes-sanese. Dewane do medhun ting curut do pacisan. Mikir ora coba. Apa adil kaya ngoten niku sampean? Nek ngoten dewa kuwi sing jare adil, sing tinresnanan marang sesami kabeh titahe kuwi mengaya wara. Bagong kita aja wani kelawan panjenengan ulun niki ora wani niki kula matur niku tesih mawi unggah-ungguh basa ingkang trep lan ingkang jangkep. Cobi ta dipikir. Kudune sampean niku mikir kawula cilik niku nggih titahe panjenengan, titah panjenengan ugi niki titah pujangkara sing butuh digatekke marang panguwasaning Drat Kamarwing Dat. Lah Gusti niku utusan para dewa. Dewa niku nayakaning Gusti. Lah kok dewa njaluk disembah-sembah, dewa njaluk disubya-subya, maka kula niku nyuwune karo Gusti. Kengakarya jagat lah lantaran sing ngabulke panjenengan merga sing kagungan pelem pertangga jiwa kalih jambu dipun nirmala niku mung panjenengan. Lah kok panjenengan mboten maringke kalih kula niku lara ati kula. Iya Manik Maya ha. Kowe iki kepiye to? Kurang piye lehku ngalah karo kowe? Zaman semono nalikane aku padha padu karo Kakang Togok merga perkara sepele. Aku karo Kakang Tejo Maya ya Tejo Mantri kok kandhake karo bapak ya Sang Hyang Tunggal. Nek aku rebut kalungguhan bakal lungguh dadi nalendraning para dewa. Tumuli aku ngalah, aku nguntal gunung sisih wetan lan Kakang Tejo Maya nguntal gunung sisih kulon. Ngasih anakku dadi kaya ngene, ngasih aku medhun ning jagat. Lah kok anakku Bagong meng arep njaluk buah loro kok ora tok penehi. Inggih, kurang piye leh ku ngalah karo kowe? Kurang piye leh ku duwe lelabuhan gedhe karo kowe? Ngasih saiki kowe lungguh ning Sila Kandawaru binangun kowe lungguh ngedangkrang. Sila tumpang kendangan dengkul dadi nalendraning para dewa. Aku mung trima urip kere. Arep mangan wae aku utang. Lah kok kowe kok sak geleme dhewe karo anakku. Iki anakku, iki ya ponakanmu. Aku ki kakangmu, aku ki ya dewa, aku ki ya ndek wenang tumrap kayangan. Cara aku ki urung semeleh pakartiku, aku wis ngamuk ning kayangan lho Bathara Guru. Lho. Klepat lunga Pak. Wis ben. Mbuh perkara karep gawe ontran-ontran apa wae tokno wae dole. Iki wis saurunge 10:30. Jane kesoren leh limbukan ning ora apa-apa. Ah iya. Arep piye kahanane Bathara Guru kae wis ben. Toke wae sak polahe sing penting kahananmu kok pasrahke karo bapakmu. Gegayuanmu kok pasrahke karo aku sagon renggalange mbuh apa wae pacobane. Alhamdulillah matur nuwun Pak. Ah ya wis. Kae Jagawa kahanan padukuanmu aku tak munggah ning sanggar pelanggatan mergo iki wis wancine sengenge lengser saka tengah mengulon role wis bedhug 29. Aku tak manembah mangersaning Dat Kamarwing Dat jaganan kanan padukuan mring apus role.
nek dewa medun ngewangi aku ya siap. Terus Bela aku ya terus wis santai wae tak belani heeh. Mbah iso perang ora aku karo dewa-dewa jare sekti ampuh. Ayo mesti kaya dewa kok. Heeh. Bapak nang musala. Ya. Ayo jaga tunggu kanan pring apus. Ayo dole. Heeh, mbok menawa engko nek limbukane wis lekas. Ya. Ditunggu kanan neng padukuan pring apus. Ayo wis tak dereke. Ayo Gong tak dereke Gong. Sekaring bawana langgeng Bagong wis kliwat pakarti kita aja takon dosa ulun ngawe Durandara para Jawata ngebiyuki marang padukuanmu aja takon dosa gawe karang abang padukuan kita Bagong. Cekra kang bala tumingal perang campo samya matali lertade dwileting gata danyangkung manguncang niti benjang sang aji micil ladenya ngetali wuwus Astungkara Sidam Sekaring bawana langgeng Atmaja Ulun Indra wonten timbal ingkang adhawuh Kanjeng Rama pikulun penyarian Brama lan Yamadewati aja kaget ulun kang mrapta ning kanyiwangan kene ngawe kelawan sangganing para Durandara Dewa yektine dina iki kayangan geger dumadi gara-gara merga pakartine Bagong kang ngungkuli nglawan kabisane ya kuwi kepengin njaluk wujude pelemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala piye parang paduka biyuk ana kahanan padukuaning pring apus gawenen Karang Abang
lumuh dimenajul kahanane Bagong. Mengke riyen Adi Guru mengke riyen. Bagong niku pengen bangun desa. Bagong niku atmajane Kakang Semar Badrana. Lah kok panjenengan mboten ngeparengaken kados pundi? Kakang Rada kula aturi kendel kemawon. Sapa wae sing ora sarujuk nglawan panemune panjenengan lundak aturi supayane mbuya usah melu-melu perkarane panjenengan nuwun pun nggih pun kula tak ora melu-melu wis jagung perkarane tanggung jagung bakarane tanggung perkalane lho Di Guru. Nggih Kakang Rada. Wis Endra Brahmaya Madipati lan kabeh wae budhal ngebyuki marang kanan padukan pringapus. Sendika ngestuaken dawuh nyuwun pamit padal pasilan Kanjeng Rama. Sang Maruda yang pak mangkuk bolong kali sedih sama sing gawe nangka bajak tiga piak kari betone. Adi Guru kula namung saged ngawat-awati saking katebian. Lha mung saged nyumurupi saking katebian kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika Adi Guru. Bagong iki jan bocah sing jujur. Muga-muga Gusti panguwasane ing dat kamur wendat ngayomi karo kowe ya Bagong.